Mengko sing bakal budidaya aku utusan karo anakku Werkudara lan Janaka wis mangsa bodho anggonmu bakal mboyong Kakang Semar. Wis cukup sampun kula ngantu-antu dumateng rawuhipun Koko Prabu sekalian Kakang Semar. Wis enggal srantamu sawetara Puntadewa. Dening utamaning nata Birbuti bawa laksana liring kang birbuti mangkono liring kang mangkono anggeganjar saben dina anggeganjar ing para kawula dasira pocapo kacarita Dian Werkudara Dian Arjuna dengan ngantos lengser saking palegan Kocapo Prabu Dasa Wasesa ingkos amboyong Sri Naranata negari Ngandrawati. Marang Sri Naranata kang sumembah mungging padantara Prabu alun tata lenggah ira Istunggur Manik Raja Dewaku Rama Panembahan Kadiparan Suyudana menika utusan kula kaliyan Yayi Dasa Wasesa sampun wonten kabul kawusananipun kasunyatan Koko Prabu Kresna kersa rawuh wonten sing Pinaturata negari Ngastina Marata cobot inggil suka pambagya Panakrama ngestaken dawuh mangkih ta Koko Prabu
Koko Prabu Darakesna sak sampun pun lenggah kanthi prayogi manggi Hararji. Miwang Sukmana ingkang luwih ung bawana langgeng siwidatan awrat. Inggih nampi pamujinipun Yai Joko Pitana ing neraka manggi Hararji. Syukur iragih. Koko Prabu manggi Hararja bekti kula kunjuk Koko Prabu. Jeliteng kakangku padha kanthi Hararji bektiku kunjuk Koko Prabu manggi Hararja bekti kula kunjuk Koko Prabu manggi Hararja Koko Prabu wis rasah do mbageke wis rasah do bekti Koko Prabu sajak mengku duka. Nyuwun sewu Yai Punta. Kula menika kaanggep sesepuh, kaanggep pengayom wonten negari Ngamarta. Menapa sebabipun wonten rembag negari? Rembag babagan negari Bathara Kresna tanpa taren-tinaren dhateng kula ateges panjenenganika mboten ngakeni bilih menika kadangipun wedha Pandhawa. Sadung deduka Koko Prabu sampun mboten sami rebat yudha kados pundi Rama Panembahan. Yes mengko dhisik. Bathara Kresna. Kowe padha slamet Bathara Kresna. Iya. Nampa pamujimu kaya ora ana ngase sawiji apa. Ditepungake iki Ratu Ndarawati Bathara Kresna. Lah kowe sapa? Aku Begawan Surya Wasesa. Sepertapanku saka Giri Salok. Oh kowe to sing jenenge Surya Wasesa. Iya, kepara nyata. Lho kok banjur kowe ora basa ora tata krama karo aku Bathara. Mung gumantung ana ngarep. Kowe wae sing pinaka dadi bapa guru, sing luwih sepuh ora iso nyontoni karo sing luwih nom. Yen kowe kepengin diajeni, sak ora-orane kowe ngajeni karo sing luwih nom. Kowe wae ora basa karo aku kok kon basa karo kowe. Ketemu pirang perkara, Oh iya ora apa-apa. Tak tampa. Mung ngene ya, Bathara Kresna dadi sumurupmu. Pandhawa kuwi sak nyatane muridku. Merga padha meguru marang aku. Kurawa ya muridku. Sapa sing kersa rawuh ana setinggil binatu Kraton Ngastina teges kuwi muridku. Mung gari kowe iki gelem njulung tungkul utawa gelem ngakoni apa ora yen kowe duwe bapa guru Surya Wasesa ora butuh. Aku meguru karo pendhita kuwi yen cocok penemune, yen aku ora cocok kowe arep ngopo? Saiki tak takon Kresna. Takono. Waton ora angel-angel tak jawab. Yen pendhita karo ratu kuwi kuwasa ngendi? Mung kari sapa sing butuhke? Yen pendhita sing butuhke ratu ateges ratu luwih kuwasa, merga sing butuhke pendhita. Kosok balene sing butuhke ratu, pendhita kuwi luwih dhuwur derajate tinimbang ratu. Jong ora kowe iki iso mikir apa ora? Oh iya, kalah meneh aku. Ora apa-apa. Iki ngene ya Bathara Kresna. Kumpuling para Pandhawa kuwi sak nyatane padha meguru marang aku bakal njaluk ngelmu, nyuwun ngelmu Untaya, bakal njaluk ngelmu apa meneh liya-liyane. Bakal tak wedhang kabeh ning sranane kudu antaraning Kurawa lan Pandhawa kudu akur guyub rukun. Lan ora kena ngucap rasen perang Baratayuda dadi sumurmu. Iki mau srembug wis meh paripurna.
Pandhawa gelem nampa bumi Ngastina sigar semangka sing separo ana ngersane. Anggir Puntadewa sing separo ana ngersane Anggir Duryudana. Mungkari tandha tampak asta. Aku saiki tak takon ya Pendhita. Kok kowe bakal murungke perang Baratayuda ki apa kowe ngerti? Kamangka sing jenenge Sabdaning Jawata ki ora kena wali. Sing jenenge perang Baratayuda ki pangriptane para Jawata, para dewa. Lah kowe iki mung derajate Titaswanta kok arep murungke perang Baratayuda? Aku tak takon. Sing jenengane perang Baratayuda ki apa yen kowe pendhita pinter? Perang Baratayuda. Iya tak takon, apa werdine? Perang kuwi yes pokoke rame ngono ae. Pendhita ki kaya dicumplung kanjingan nyawa. Dene iku ora ndek ilmu. Kok dadi kowe arep merangke Baratayuda? Sing jenengane perang Baratayuda ki tak tudono ya. Tak jarwakno ben kowe ngerti lurike. Baratayuda ateges perang suci, perang janji. Amarga rikala semana Ibu Ibu Gendari lan Ibu Kunti kuwi padha rakur mung merga padha-padha tresna karo Pandhu. Sing ditampa tresnane kuwi Kunti, Ibu Kunti. Lah Ibu Gendari ora ditampa katresnane, mula Ibu Gendari nibake Prasapa lan Supah. Nganti turun maturun anak putuku Ibu Gendari ngendika ora bakal tak konakur karo anake Kunti. Lah ana kono sing jenenge perang janji kok nang kono kuwi sing diarani perang Baratayuda. Merga kuwi nyaring katemenan sapa sing luput bakal nampa karmaning ingkang maha kuwasa. Perang Baratayuda becik ketitik ala ketara sapa gawing ngunduh wing pangarti sapa sing salah seleh. Kowe iki dong ora rasah kedap-kedip. Pendhita iki nek mengko gegeden kethu. Lah kok kowe dadi ngundha mono. Kowe nyatane ora dong ora denger kok. Karep murungke perang Baratayuda. Ya wis ra apa-apa. Kalah meneh iki aku. Mung saiki ngene Bathara Kresna. Pandhawa ki gelem akur lan negara kersa diparo sing separo ana ngersane Anggir Duryudana. Nek bab negara Kresna ki ra melu-melu. Merga pancen kuwi dudu wewenang Kresna. Upamane sing padha tandha tapak asta kuwi para Pandhawa kuwi pancen wewenange Pandhawa. Njur Kresna ki ora arep njaluk bumi Ngastina merga pancen ora duwe wewenang apa-apa. Kowe iki dong apa ora? Kok dadian murungke perang Baratayuda? Lho, perang Baratayuda ki yen Kurawa lan Pandhawa padha akur, apa gunane perang Baratayuda? Jare kowe iki bata ing Baratayuda. Lah kok ora melu tandha tapak asta bab negara? Bab perang Baratayuda ki jare arep tok wurungke. Senajan aku bata ing Pandhawa dadi bata ing perang Baratayuda. Yen senopatine ora padha Bandayuda, jagone ora tarung, arep bata ya apa? Kalah meneh iki aku. Oh iya. Iki ngene Kresna. Iki mau Pandhawa saknyatane gelem tandha tapasta, mung kari ngenteni kowe gandeng kowe iki pengayom. Negara Ngamarta ingkang kudu luwih dhisik tandha tapak asta. Pengayom ki nek aku nang negara Ngamarta
nek neng kene iki aku dudu pengayome Pandhawa. Wah iya. Saiki ngene, mung kari Kresna gelem tandha tapak asta apa ora? Aku ora bakal gelem. Amarga kuwi dudu wewenanganku lan aku ora bakal njaluk Bumi Ngastina. Kepiye Punta? Menawi Koko Prabu Bathara Kresna mboten kersa tandha tapak asta, kula mboten gadah kekiyatan. Jalaran kula menika tumrap kreta Pandhawa cacah 5 gangsal menika tumrap kreta setunggal. Lah kula menika namung longsongipun Rama Pedemben. Dados kula mboten gadah kekiyatan menapa-menapa. Ingkang gadah kekiyatan menika balunganing kreta. Menika upami kersa tandha tapak asta rumiyin kula nggih purun. Lah sing dadi balunganing kreta kekuwataning kreta kuwi sapa? Menika Yayi Werkudara. Ya saking Werkudara luwih dhisik tandha tapak asta. Wah. Selajan aku ki duwe kekuatan, aku balunganing kreta. Rengganing kreta bakal bisa mlaku. Yen ana jarane kreta yen ora ana jarane sing nyeret ora bakal lunga-lunga. Aku gelem tandha tapak asta yen ana jarane luwih dhisik. Sing dadi jaran sapa? Adhiku Janaka. Oh ya wis. Janaka tandha tapak asta luwih dhisik. Kula menika namung sipatipun kuda. Turangga menika badhe nyeret kreta menika menawi mboten wonten rodanipun nggih kaos. Kedah wonten rodanipun kalih kreta lajeng lumajar. Lah sing dadi apa roda kuwi sapa? Rodanipun kreta menika saged lumampah. Menika kadang kula Yayi Sediwana kula. Ya saiki bocah kembar ragil tandha tapak asta luwih dhisik. Kula menika namung roda menika saged mubeng. Menawi wonten kusiripun. Menawi kreta menika mboten wonten kusiripun, roda ki mboten mubeng Rama Premben. Lah sing dadi kusire kreta nggih Koko Prabu Bathara Kresna. Lah kok mubeng neng kowe meneh Kresna. Ora patut pancen padha licik ubeng-ubengane. Mung kari kowe gelem tandha tapak asta apa ora Kresna? Aku gelem tandha tapak asta ning papane ora ana stinggil. Metu njaba tak tututi Kresna. Lelakon kok saya ngombro-ombro to Kakang Dur. Alah ya ngalah. Kresna kok ya ditekake rene ngono mau. Ora ana gunane kok dadak ditekake mrene anggere ana Semar ning sen ra wis kok dadak Kresna barang. Rene ora urun apa-apa. Nek urun-urun bakmi wis lawe mungkus semono. Rene ya ora nguruni apa-apa kok. Nyarung bina. Jane ya pait. Ih. Maka putuku nganggo ih. Yayi Punta Sena kula Koko Prabu dipun tenggo sawetawis wonten salebetipun kedaton sumangga Yayi Dasawasesa dipun tungka pelajaripun Rama Premben kestaken dawuh Koko Prabu.
kaping Purwanda sumaping pabarisan urun anggana gawe gelar sira weng-weng Lung, apa? Ayo nek ngempul iki ora ngono kuwi. Nggon ngendi wis gongo dadak tadi tak betah kempul 6 dul. Kita iki nabuh ning ngece. Karang dil gur ki sesuk metu pira. Nyemoni. Nang ngono ya, Bok. Sakarep mulung. Iki kae diawe karo pendhita iki. Nyasal dirungokake ana damu apa ngono. Wong sukma kawekas togo. Kula penembat. Rikala semana anggonku ngakurake antaraning kura lan Pandhawa kuwi jane wis padha guyub rukun lan bumi Ngastina bakal diparuh sigar semangka nanging dadak Puntadewa ing supaya Bathara Kresna tandha tapasta luwih dhisik ngatos-atos lho jalan Bathara Kresna menika ketoke niku bodho ning asline pinter ya aku tak takon iki mau Bathara Kresna banjur klerang-kleru karo aku sakwise prapta ana negara Ngastina bab napa bab anggone tandha tapasta dheweke ora gelem ha nggih mawon Bathara Kresna niku wong pinter ya padake bieh-bieh estu sing gawe Bathara Kresna nika agal ngungkuli gunung lebut ngungkuli banyu aku kudu kepiye supaya Bathara Kresna gelem tandha tapasta kula kinten mboten saged wis sing jenenge Kresna ki senajan licik ning licik iki merga wicaksana ngeten banjur aku supaya ngalahke Bathara Kresna tak rada paripaksa supaya gelem tandha tapasta kudu kepiye kula kinten mboten saged menang kula pun ngertos menawi Bathara Kresna menika ratu ingkang wicaksana langkung-langkung kegaduhan pusaka kaca paesan duh yung-yung dasaripun pusakanipun ingkang nami Sejata Cakra menika wah landhepe 7 pinyukur 7 penyukur landhepe niku ora kok 7 nggon ming ronggon kok ronggone do ngulet-ngulet apa menenge punjul saka ronggon bali do paduru sing wedok wis gek dicukur anu kleru le omong nah sing jenengane Bathara Kresna niku le sekti mergo sepisan kok duwe kaca pasan kok kalih menika kagungan senjata cakra dasaripun Bathara Kresna menika putra murite Begawan Padmanaba inggih lenggah ana Gunung Pancatnyana niku sami-sami putranipun siswa menika nggih kalebet Baladewa menika pokoke Baladewa Bathara Kresna kakak beradik niku padha-padha meguru kalian Begawan Padmanaba termasuk kula barang iku murite Padmanaba
Tenan kok. Sing ngenong barang kae Padmanaba. Tenan. Wong kae Padmanaba kok asline cara bahasa Indonesia. Ning suwe-suwe dadi Padmasuri. Rumah sakit. Maksude ngono kuwi. Oh iya. Ah, ngeten mawon. Mawi reka daya sanasipun mboten sangkocap rasani Bathara Kresna. Ora aku tak takon. Bathara Kresna kasekten ana ngendi? Werni-werni nika. Bathara Kresna menika saged Mancala putra, Mancala putri. Dados kewan ki saged, dados buta ki saged. Dadi dhuwit ya iso. Bathara Kresna angger kepepet yuk dol. Ana balapan dol-dolan wayang kok. Aku lurus ngedram ki bareng. Kere. Ya saiki ngene. Sing paling gegilane Bathara Kresna ki dadi apa? Werni-werni niku. Saged dados buta nek pun nesu nika Triwikrama. Wah, gegirisi. Triwikramane Bathara Kresna niku wah. Buta sak gunung anakan. Anggepmu sing iso dadi buta kuwi Bathara Kresna. Aku ya ora kalah, Gong. Aku iso dadi buta. Estu napa? Tontonan nek tak dadi buta. Wah, lah. Sanjang tata galono galaya takut maring kociung nyoma winggis tamat nogok aku dadi buta. Lho panjenengan pinter tenan lho bisa dadi buta. Anggepmu sing iso dadi buta ku Bathara Kresna, aku tontonen kok. Ya karang wong cukup. Sedila wae wis malik sandangan. Wong nek wong cukup malik apa-apa iso. Wiyaga ngena ngurung pati apike genta-genti diiket. Randek bono nek latihan nelat-nelat. Geding. Rasa ngono kuwi lho. Lho. Das pundi? Pripun, Lik? Apa rombongan kene iki ora sisa solan salin kaya aku? Ah mboten wonten. Rombongan kene iki ya sanane mekar monoton. Seragam abang ya duwene abang kuwi. Tenan kok iki sesuk sore goneng wates iki mbok dikumbah mbuh ora kok. Lah ndek puno sewane kudu ronggon. Wong ora dikumbah kok njaluk ronggon. Sanggon wae to, Mbah. Ae Mbah Momon sanggon. Guys, kowe rasah ngalem karo Bathara Kresna, tontonen. Mumpung Kresna urung dadi buta tak gagelake Kresna. Bae.
gawan Surya Wasesa salah kedaden dadi reksasa sigra angimbangi nata Ndrawati Tiwikrama sak gunung anakan. Lah Galono galaya takut maringkut ciung nyomawi wingis netra magroyang groyang mulati sang santru sekti kang manjing telengi ngayuda ridu mawur mangawur-awuran tinon tengaraning tetekat yo butula para pangring aturangga esti rekanta engkan duwarja lelayu sabit ora minggat ana tak kegulung Adit ora nyono babar pisan bener omongane Togong Kresna iso dadi buta. Waduh Togong terus pundi aku kalah gedhe kok ayo minggat pora ora minggat idak pendek.
bener togo kandamu Kresna so dadi buta kandhani kok. Wawidu. Kresna kok tok tantang le. Jian Rawangun kowe kok nantang Kresna. Kresna ki wong digdayae. Ya sak mengini bilung. Aku bakal matek aji pengrajutan. Banjur Kresna bakal tak getak Kocapo kacarita matek aji pengrajutan. Nonton Ndrawati Siklo Badar. Kagetak sira kontal jawah wonten sesukuning Gunung Jamurdipa. Tingali Bathara Kresna malah oncat saking peperangan Rama. Pun Rama saiki srambutake Bathara Kresna. Ingkang pokok Werkudara bisa mboyong Semar. Yen Semar Badranaya iku nekseni padha wae. Yen mekaten lajeng mung mulingipun Rama angger dosa wasesa tansah tutfuri pelayune Bathara Kresna mbok menawa ana muga-mugane yen perlu Bathara Kresna dijulung tungkul sira mergolayu iki aku tak tunggu baline Janaka lan Werkudara anggone mboyong Semar ngestakaken jauh.
kembang menur sawatri gunung catur samudra panca taru sapangunan sabda pandita asta tawang nawati wadasa ratu panuntuning jalma candraning goro-goro amung angurmati mil jilur perpat punakawan
Koyotan kula warti lan sapa kang wangi angaku mumpung den sia-sia koyotan warti iki dasamuka ratu ing alengka wis disauri Kang Gareng le nyauri kapan yo saiki kok nganu wae gandeng ronggon ki le mbayar babar pisan sesuk masalah iki nek ora tak bayar sesuk ndak dora menyang aku ngerti kok angger iku metune pira dicoba do ngeblong sing keri nek ngantek ora cucuk mula le ngene sesuk babar pisan dadi babar pisan sesuk ku ora ana apa-apa dipenrungi wong akeh mlasu Gareng ki suwe-suwe mah saya nyelekudis e. Wah, anggar lima tekaji pemblubutan tak keplak kowe lho, Reng. Kok suwe-suwe gregetke kowe. Kok yo ngelmumu kaya ngelmu Mbah Momon kowe. Kok yo model kreditan barang. Ya saiki ngene Kang Gareng. Sing baku wae dhewe wis netepi kewajiban apa sing dadi kajate Pak Marjo sak keluarga. Ae dhewe wis bisa minangkani kajate angon putu ngiras pantes sawalan. Ya ngiras pantes karo hari ulang tahun kawin Mas Pak Marjo kalian Kang Garwo sing kaping 50. Ateges Pak Marjos rada ndungkap yuswa upamane biyen le palakrama ki umur 20 terus saiki ulang tahun wis ping kaping 50 20 karo 50 ateges wis 75 tahun yo swane Pak Marjo mbok menawa yes alhamdulillah Pak Marjo sak keluarga panjenengan sehat bagas paras kesehatane aduh seneng aku muga-muga sak bubar panggihan iki keluarga Bapak Sumarjo Manggio Karaharjan tata titi tentrem ayo-mayem loh jinawi gemah rimah Allahumma amin sing pokok sing inti kuwi kok truk sing pokok ndongane kuwi didongake para kanca-kanca lan para rombongan iki kabeh dongake para presiden merga saka pendungane piyai pirang-pirang mbok menawa sing kuwasa ngabulake Allahumma amin nameng bangsa gendhingan barang ora pati penting saya sinden tuwa-tuwa ngono kuwi alah wis memeng ora ngece engko nesu meneh nengke wae meng ngomongane Gareng iki kok meng marekke nyerik-nyerikke ati kok.
Aku ngger omongane Garing ki mung arek emosi kok. Ning aku kelingan wis ben karang nek sing dengane Garing ku ora. Ora ndek perasaan sing peka dadi. Pemeneh kok rasa otake ra duwe kok. Otake Garing ki ra mengilih, ra iso mikir. Ngomong kok celap-celuk ngono nek kesindhen tuwa iku ora kena. Senajan tuwa tenan ki ora kena. Nyinggung nek ngono kuwi iki dong ora saru tak jotos kowe nek ngene iki nylegit omong mula dari iki gemang melu kowe nek omongan atos apa kleru apa oleh kowe omong ming guyon iki guyono kene nganti kewetu ngono kuwi busirna bukirna kuwi kesentuh